Karep sampean pripun kok terus nempiling kula niki? Apa karepku kurang apik? Sing ora tata iki diapurane. Sampean iso ngarani nek ora tata. Kene apa kowe kepengin mundhut garwa wae kok rarayana luwe-luwe ing papan kae papan sarasian ora kanggo golek wedokan parah kowe. Becik lahir sampean kalih kula. Nanging Allah digedhog sampean kalian kula. Kang Mas Cakrajaya, apa nek kula duwe bojo rarayana sampean tekor napa sampean? Ora tekor, aku ora rugi. Nanging dudu papan lan pane patak warak. Cetha nek sampean iki minangka dadi watu sandung aku. Iya, nggonku kepengin duwe bojo raraya. Ora tedeng aling-aling, lamun to karepmu kok bacutke aku musuhe. Piye? Aku musuhe. Tak pendhae tukang entuk garaman wong nganggur entuk gawean. Cakrajaya, joget to lak kendangi. Oh. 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 Ya. Oh. Marah kowe Cakrajaya. Ya. Stop. Yayi Patak Warak. Pripun? Yayi Cakrajaya. Panjenengan kok sami padudon. Perkarane mung wedokan. Wedokan iku racun dunia. Sampean kok iso ngarani nek wedokan racun dunia? Napa sampean ate keracunan wedokan? Lho. Kula saged mestani ngaten, kula nate ngleleng perkara wedokan. Sampean iki nggih nate ngleleng perkara wedokan. Bae rupane ngeten iki. Lho. Kula Tangerang niki gadah pangkat. Senajan kula mboten bupati, kula nggih gadah pangkat. Pangkate sampean. Satpam. Sampeyan iki aja melu-melu. Sampeyan aja melu-melu. Lho kok mboten melu-melu? Niki yo, kula tanding Sampean ampun derek tanding sampean. Lho makene Niki perkarane Patak Warak kalih Cakrajaya. Sampean ampun melu-melu. makene kula Tangerang niku tenimbang sampean-sampean niku kula niku dipun tuwake. Pun ngertos. Lah nggih, sampean kedahipun buku kalian kula. Sinau sampean dipun tuwake. Ning sampean iki mboten duwe urusan kali. Oh, mboten gadah urusan dos pundi. Sampean wonten ing Ngerak niku kudune rak mboten padudon ngaten. Wong golek ilmu. Nek nyatane sampean kalih Yayi Cakrajaya kok padha padudon. Perkarane mriko sing marai. lho, perkarane Mriko Sampean gawe ngerti perkarane. Sampeyan ngerti kok to takon. pun pang bacokan. Lho. Nek mangke nek sampean mang bacokan nganti dadi bebanten, dadi pepati. Kula sing rekoso. kok saged? Nggih. Lah sing mendem sinten tak kula? Karep sampean pripun? Pun panjenengan nak ditolak kalian rarayana. Dinten wingking mang takokke malih. Sampeyan takokke iki ditolak malih. Sasimburi ditakokke. Sesuwe dilegoti, dimbluboi rak ditampa dhewe. Ngoten. Nggih. Lah terus kula niku Kondur. wangsul Nggih. Cakrajaya. Apa? Aja mbok anggap perkara iki rampung. Sawetara titip karo jasmu. Saiki wani besok apa dene? Sampeyan karepe pripun? Kula matur nuwun kali sampeyan. Lho kok saged? Nggih mawon. Upaminipun boten wonten sampeyan. Cilaka ngerang. Cilaka pripun? Cara-carake kali Patak Warak. Cobi. Sampeyan malah tembunge ngajani kalih Patak Warak. Saiki ora gelem, saiki sampeyan ditampik, sesuk takoke mleh. Sesuk kok ditampik, sok sasi mburi takoke. Sampeyan iki ajan-ajan iki malah pripun? Mboten ajan-ajan elek niki. Kula nyemu wong cetha rarayana mboten purun. Lho kok nekat. Lho, tur malih paguruan wonten ing Ngerang. Jaler Estri menika mboten dipun kengingaken bebrayan. Bape napa?
Nggih, nek kanggo selawase mboten napa-napa. Nek mboten kanggo badhe misake sedulur lan tunggal paguron ngono lho. Nggih. Nanging sing kebangetan niku Yayi Patak Wara. Pun ngaten ki mawon. Perkawis niku urusane kiyaine Sunan Rang. Panjenengan kula aturi kundur wonten ing tunjung kula. Kula wangsul ing tunjung kula. Nggih. Kula badhe wangsul wonten ing tunjung kula. Nanging menawi wonten menapa-menapa menika saking tumindakipun Patak Wara. Sampeyan dangu-dangu kula. Ngoten nggih. Kula kabari. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saking parmo-parmo kang kejrosan Assalamualaikum. Baleni neh jajal. Assalamualaikum. Oh ya iku wekku yo. Assalamualaikum ku wekku. La ilaha illallah. Angger. Uluk salam wek-wekan. Ki ageng ngerang mangen dika assalamualaikum ku wekmu le waalaikumsalam wekku. Wah, mateni wong. Ya, assalamualaikum, mateni Mbak. wong. Uluk salam iku ya ora wek-wekan atau bento. Nah, terus Uluk salam iku ndi sing dhisik? Sing dhisik ki assalamualaikum, sing keri waalaikumsalam. ngono. Ngono kok pengen dadi santri lele. Sik. Kowe kok mlete wong kowe mang tajak ngaji ora gelem. Wong kowe saiki dadi santri. Akale, wong iki akale ya. Akale piye? Akale aku nyatane iso dadi santri, kowe metu ngarep. Terus kowe Aku metu mburi, timbang metu ngarep enek wong mburi. Enek wong gedhe-gedhe kowe didupaki wong barang ora. Wah, Patak Wara aku ditupaki. Iya, kowe kandha maling didupaki. Aku metu mburi. Terus? Oh, jenengmu dilih aku ya ngerti. Jenengmu dileh sapa? Dilih maling kopok. Apa usus menjeblos? Kopok. Maling kopo? Iya, kopok. Aku lah ya dilih. Dileh sapa? Aku dilih maling kentiri. Weh. Sadurunge dadi santri dibaiat karo yaine kowe. Iya Tak lah. terokno kentiri. Terus? Kok kowe ning kene aku mau ya ana tamu ya pengen dadi santri. Alah ngerti niku sedulur kula aku. Saya mangkon anu keng mriko. Sampeyan dadi kakang kula tak baiat genti. Mergo aku ngrungokno kowe dibaiat yaine tak apalno terus genti. Ben roh nek aku iki ya komburi. Tak baiat. Wonge kondo. Iya. Dadi wong Islam saiki ora kena maling. Timbangane maling nek ra duwe wong njaluk. Iya bener. Aku wis bar dibaiat dadi wong Islam, arep latihan salat. Kula ora ndek sandal kok ya sandale tak jaluk bolong. Waduh. Bolong lah. Lha iki koyo nggone yaine. Iya. Lah yaine ngendika ngono. Kudu sedekah. Wong Islam sedekah. Kula mboten nggih ngeten iki kula PN. Tuku ah, untuk colongan. Tak jaluk sedekah iki. Nangis glolo lah. Waduh. Sapa? Cokro Jaya. Nek Cokro Jaya atine ora lali lo, nek aku duwe bojo kang mbok royono. Lagi ngerti iki. Nanging wis kebacut tak bacutake. Nggonku pengen duwe bojo royono. Mbok carane mung sop iki. Metu wae. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Rumangsaku nek begal nyegat aku. Mboten pun mari ya. Jenengan dulur Santri. lho santri keren. Murid ngerang anyaran. Ajeng latihan sembahyang. Syukur. Sabai. Assalamualaikum. Ora kenal. Alah, ya. Assalamualaikum. Dulur kula. Dulu. Nggih. Waalaikumsalam. Nah, ngono. Sedulur dhewe ana lho salam kok nerakan makan. Iya.
kasihan. Duh. Salaman tangan diremet kakek aneh. Santri kok miso? Masya Allah. Marai aku lali nih. Iki Dulur kula. nalika kowe mlebu ning panti ngerang kaijenan ya gene kowe kandhane iki dulurmu. Sampeyan takok dhewean. Bener kowe dulure iki? Nggih. Niku metu ngarep kula metu mburi mangate kok ngomah arep nyantri niku wong loro. Ngoten. Dadi saiki kowe ya dadi murid ana ing panti ngerang. Murid ngerang. Murid Romo Adi Ngerang. Nggih. Lah niki dak sampean titeni. Murid sing ditresnani ya ngene dikeki ya. Kok bisa. Percaya. Perkarane napa niku wau? Kok deleweran sampeyan? Kowe kok dadak takon. Kowe ak mesti weruh. Nggih. Nalika ning pendopo panti ngerang. Leres. Nek aku nembung ana ngersane Romo Adi Ngerang. Nek Kang Mbok Roroyono arep tak pundhut garwa. Tak lamar. Romo Adi Ngerang durung bisa paring wangsulan karo aku. Ditampa lan orane lho Kang Mas Cakrajaya Sumalana nempiling karo aku. Gelut karo Kang Mas Cakrajaya. Gelut? Ya. La ilaha illallah. Kene lho wong Islam padha wong Islame kok gelut. Apa ora malah saru kaya ngono iki. Wong Islam karo wong Islam ra kena gelut. Mergo wong Islam kuwi sadulur. Dawe yai sampean rungokke mboten? piye? Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna ikhwatun fa asliku baina aqwaikum. Satemene wong Islam siji lan sijine iku sedulur. Mulane aja padha tukar padu. Ayo mat sinamatan bantu pinantu tulung tinulung. Lah kok padha tukaran ngono kok nggayo swarga. Santri rong dina kok ngandani wong bangsat. Repot. Musuh Kiai Kodoni repot. Piye? Ngarani wong kok tak pelathok dias. Innallaha ma'asabiri. Ora birin-birinan. Rese tetep iki rese. Ngene kok dadi santri kira ya mercum tak bergun. Oh, maksudnya apa? Karepe. Mercum mah ora ana gunane ngono lho. Iso ae. Nanging perkara dadi tegelan mentala. Iki siji wong wedok. Loro bondo donya, telu derajat pangkat. Mung atiku wis kadung tresna karo Kang Mbok Roroyono. Aku wis tau sumpah ora kepati-pati aku duwe bojo nek ora Kang Mbok Roroyono. Aja engko tak dadekke tukaran wis ngalah wong Islam. Tukaran yo gen. Aja. Tetra bacute. Innallaha ma'asabiri. Ora birit-birinan. Biran-birinae cangkemmu nek suwek kowe. Masyaallah dosa. Kok iso dosa? Wong Islam muni cangkemmu. Salamatul insan fi kidil insan. Dawuh yai. Karepe selamat lan orane menungso iki kuwi arep gumantung marang omongane. Nek omongane iku sora, omongane kasar elek, engko ndak marahi dadi tukaran. Innallaha ma'asabiri. Kan iki terus kuwi. Wah, aku kok anyel aku sing suwe. Lah, aku ndandani wong ngene kuwi repot wis. Gusti Bupati Patak Warak iki wis sumpah janji karo awake dhewe ora bakal rabi nek ora karo Kang Mbok Roroyono. Alah, engko ngandani wong rese repot. Cara kowe le cara. Upama seneng wong wedok kok pakane ra setuju nek cara kowe piye? Zaman aku dadi maling, ijik dadi maling, seneng wong wedok, kok bapak era setuju. Lho, watakku biyen tetep tak colong kok. Colong maling. Kowe tolong. Iki nek aku. Cara biyen. Ijik maling. Innallaha ma'asabiri. Ora birin-birinan. Watak kowe ndek nom, isih dadi maling. Seneng ka wedok, bapak elang kok. Colong. Watakku colong watak. Tak turutane tak gugu. Tolong. Patak Warak ya le mbok
warai ya rindhik asu dikitik. Astagfirullah. Watake patak kre. Sing tak dudu iki cangkeme adimu. Aku mangkat kok mbok rasani kuakekane. Dosa. Dosa tetep dosa. Kok iso dosa? Lho, santri, wong Islam kok muni kakek kamu. Lah cocok kok kakekane. Ngrasani pindho babat cangelem kowe. Kanggo ora krungu. Rasa digagas tok iku? Iya. Lah pokoke Dene wong patak. Ketok-ketoke dadi santri wis ben wong Islam dosa neraka sanggo-sanggo dhewe. Iya wis dadi intipe neraka. Rasa digagas. Dosa kowe. Lah kok iso dosa? Lah kok ora? Lho, kowe padha karo marahi patak warak. Ngajeni patak warak. Iya. Alah. Dosa. Wong Islam kok wedi dosa. Lho. Iki kepiye? Kok ora wedi dosa? Wong Islam ki rasa wedi dosa. Sebabe Perkara dosa kira ya kena ditebus. iso ditebus. Iso. Umpamane Iya. kowe mateni wong. Nes. Dosa. Mati dosa. Ditebus. Carane nebus. Carane nebus saben bengi istighfar. Astagfirullah. Iki lho gawa iki lho. Oh iya. Istighfar. Astagfirullah. Astagfirullah. Omahku mateni wong. Nes dosa. Ditebus. Tebus. Maca istighfar. Istighfar. Astagfirullah. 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 Ping pira? 4 juta. Ada lo genepi 8 juta untuk sapi Brahma. Ngene. Rasa gatek nang sitok kae. Ngono. Bakune awake dhewe iki golek swarga. Latihan salat. Sinau salat. Ayo. Kang Mbok Loroyon. Apa Dimas? Saiki coba bedake urip ning Pantingerang karo urip ana ing Kadipaten Mandalika. Pancene bener. Bedane angka Dimas ana ing Pantingerang lan Mandalika. Yen to ning Mandalika pengin ngopo wae sarwa kecukupan. Ning ngerang kae mung sarwa prasaja Dimas. Ning yo kene Dimas padak warak. Rasane Kang Mbok luwih seneng nyinto Kang Mbok ana ing Pantingerang Dimas. Dadi mapan ana ing pamargi Putri Mandalika senajan kecukupan kepengin apa wae kari perintah isih seneng mapan ana ing Pantingerang. Bener Dimas. Mula kuwi Dimas padak warak. Kang Mbok njaluk kawelasanmu sithik wae. Kondurke Kang Mbok ning ngersane Kanjeng Rama Sunan Ngerang Bali Dimas. ana ngersane Rama Ageng Ngerang. Gampang. Waton Kang Mbok duwe kesaguhan gelem nampa katresnane patak warak. Mengko sarimbitan aku minangka anak mantu sungkem ana ngersane Rama Maratuwa. Yen to kuwi sing kok karepe kabeh ora bisa kelakon Dimas. Pawangsulanku tetep uga piye kaya mbiyen yen tak ora saged dadi bojomu. Mergo Kang Mbok ora bisa nampa rasa katresnanmu Dimas. Taunana Windanana yen ora gelem nampa katresnane patak warak ora bakal bisa kelakon bali ana ing Pantingerang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lho kok Pak? Kene. Pripun kabare? Kabare ora usah kowe tak kandhani coba sawang. Jik pun mapan teng Mandalika. Tanpa iku praktikal murah lakon aku nyolong anane Kang Mbok Roroyono. Nanging bareng mapan ana ing Kadipaten Mandalika padha karo kasiksa atiku. Lho kok ngaten? Saben dina aku cedhak karo Kang Mbok Roroyono. Nanging saben tak cedhaki dhewekne tansah ngaduh lan ora gelem wangsulan gelem dadi garwaku. Ngaten. Wah, piye. Panjenenganku ngenani bab kanita dereng pengalaman. Pancen aku durung ngerti. Anak kula wong tilas maling tidak kontrai. Perkara wedok niku Gampange pengapesane wong wedok niku nek dirayu dirayu dia lembur. carane ngrayu, carane ngalembono. Are sing alus sampun asal kados penjenengan Iya. diajeng Roroyo. Bejo bejane wong sing duwe lawan sliramu kok. Dasar ayu tur manis nek dicondro kurang condro luwih. Rek mamung mak mbak kok ireng memes kok.
Alis nangkal sepisan metro bosak dicoba duh diajeng rono. Aku tresno kawan piramu wong atok Rara Yana tak alem. Tapi ya tibane tembung sing kaya ngono, luluh atine saenggo jalari dadi karo aku. Coba tak jajali. Rara Yana weruh. Bajingan tilas gento pinter ngakali wong. Siji ngomongi aku, siji ngomong mlayu. Kendiri mandek kok kowe.